manusane jajalan sultane Bawono. Ayo, iki Nata Mandura Prabu Baladewa. Sapa sing wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa maning pitawasi jultra nang Kakrasana? Wah, dalah. Persis. Oh, aku cocok Petruk sing dadi Baladewa. Waduh, entuk dukungan. Ayo coba kowe coba to. Ana sing maning jajalan sultane Bawono sing iblis nang bojo jajal. Iki Prabu Baladewa. Lah. Bablasan tau bolo diwo eh? Porku joro, uwe sayo Dimas bojo mbok bisa wah itek itek main mutar sisan bojo mbok bisa Kresno ben aku ben mutar wong kalah kok ngleleng. Wah, jeliteng. Jeliteng dengkulmu atos. Wah. Kresno. Iye. Tolong lindungi aku. Werku Dara kok njaluk perlindungan ki cara ngendi? Aku titip salam dinggo Arimbi. Wah. Wis to kowe iki marahi nesu kok ya. Aku kangen karo Arimbi. Wis wis asatoklah ngono asatoklah deni. Sopo ae? Kae iki Bagong. Wah, asu. Ameng sembrono. Lah. Kampok ora, kowe ketrujut to ayo ganti. Ayo ganti ora? Ora ganti tak senjata cakra mati kabeh. Nggih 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 nggih. Iki kok ora mangkat ki piye? Aku awan iki ora mlebu kok. Lho. Ora mlebu piye? Moh. Aku ora arep melu-melu perkara iki. Tur dasare nuwun sewu nek aku nyikara karo Petruk karo Bagong kok kayane kuwi ora watak Yantasena Pakde. Jane perkara iki iso dirembuk sing apik-apik. Ning Petruk karo Bagong ngoyak-yayi Prabu Kresna, ngoyak ya ben wong dasare dheke ya butuh. Nek Petruk karo Bagong kuwi ora mboyong Pandhawa lima cacahe sinambi mundi pustaka jaman Simasada ning Karang Kadempel. Semar loro, kakekne Semar loro. Mongko kembange wong loro iki tekaning pati. Nek nganti Semar ora ana sapa sing kelangan? Tatakon. Sampeyan ki wong tuwa-tuwa isane ping grubyuk rono ora nganggo akal. Kae menah sing mburi kae. Ngopo? Cendhasmu karo wong tuwa wani. Aku wani karo bapak ki bola-bali wani ki mergane aku mengeling karo bapak. Sone iki aja nganggo akal, nganggo akal. Iki nek nganti kakang garuk kaca Kakang Antarja mentolo karo Petruk karo Bagong, kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Nek nganti Semar ngerti Petruk karo Bagong dikaniaya karo Kakang Garwaca Kakang Antarja, Semar terus tumuli mari leloro ngamuk ning Amarta sapa sing arep ndoki Semar. Wah, wis parah ya ora. Parah piye? Wis kono mangsa bodho ning nyuwun ngapura, aku ora melu-melu perkara iki, Wati. Aku dhewe ya bingung lah, aku ndadak mampir ndelok limbukan barang. Wis adol le mlayu. Ape? Aku ki nek ora metu gembos asmara. Apa? Kuwi lho lagu sing anyar lho, apa? Gembos asmara. Gubuk. Kuwi kudu gembos lho. Tak kira nek gembos asmara, nek gubuk asmara ki nek ora nggo gembos. Oh. Caedian lah. Ha iki terus nek arek dilar goleki. Wah, cilaka iki. Heeh. Piye ya, Gong? Ampun. Apa ning Darawati wae ya?
Jujuk Dorowati. Neneng Dorowati ngrekoso. Ngrekasane Dorowati ana Ndarasen Saki. Nek kowe karo aku wani karo Sinom Prabu Kresna njaluk pustaka James Lima Sada mungsuhe Ndarasen Saki. Waduh. Mudar ya? Heeh. Mulih wae, Po. Weh, mulih kok nek ade omong bapak. Pak Pandhawa karo pustaka James Lima Sada ora rawuh ning Karang Kadempel terus mripate putih kabeh piye ya? Sentik, sentik ngono. War nutupi nyawane bapak apa? Wah kok sarwa repot ya, Gong. Wah, jan wis. Kok dadi kaya ngene ya kahanan uripe bapak ya, Tru? Asa kurang ngerti. Piye iki ya? Wis dipikir alon-alon butuhe mengko piye carane supaya bapak ya ayem, pustaka James Lima Sada ya iso tekan Karang Kadempel, Pandhawa Lima ya iso tekan Karang Kadempel. Pandhawa Lima ora jangkep, Ndara Sedewa lunga ditundung Ndara Werkudara. Piye ya? Apa kowe dandan cara Ndara Sedewa? Waduh. Suaraku ora iso cilik. Ngono bapak-bapak iki awas lho, Tru, nek nganti ngerti sedewane kok cangkeme kekamban ngono ya yo. Ora ngrekoso ta? Heeh, wah jana angel ya kok angel iki repot awake dhewe. Ha iya. Bekti kula kunjuk, Ndara. Ayo tak tampa. Tiba wede-wede Yayi Patih Angling Darma. Cah petok ora. Ngapae? Lungguh ngisor ngumbek walat kuwi. Ada siapa? Mengo, mengo. Wih. Bose. Ngapa ya, Tru? Ah mestine dikongkon Ndara Werkudara. Antasena Petruk karo Bagong keplak ana ning dalan. Wani nusul arep ngoyak sinuwun Prabu Ndarawati. Waduh. Nek liyane iki aku rada wani. Nek iki mantan gentho iki ayo. Merkasa awake dhewe. Slamet to, Gong. Pangestune Ndara Antasena wilujeng. Petruk slamet. Pangestunipun Ndara Antasena wilujeng, Den. Enten napa? Aja duwe panyokra bawa sing elek karo aku ya, Tru. Lah nyatane sampean tiba-tiba datang teng mriki, rawuh mriki lho ya mak tratap to. Wong kula lagi wae gawe geger ngamarta. Dikongkon keng bapak, heeh. Dikongkon Ndara Werkudara. Maune iya. Terus sampean sago. Mah modar aku, Tru. Niki mawon, niki sing dipateni pertama. Ampun dipateni Ndara nembe nggih sinau. Kuwi kuno banget lho Gong kuwi. Kadang kala ya masuk wong aja sembuang sing kuno-kuno. Iya. Kowe tak kandhani aku tekan kene iki arep jarwani karo kowe. Ngabari karo kowe. Nggih. Kowe digoleki Kakang Roco karo Kakang Antarjo. Waduh. Kakang karo Roco Kakang Antarjo dikongkon bapak kon goleki kowe, dikongkon karo Siwa Mandura kon goleki kowe. Gatut Kaca Antarjo, Petruk Bagong golek ana. Yen ketok mlayu ngoyak karo adiku Yayi Kresna Petruk karo Bagong Jatasana. Sing muni ngonten Siwa Mandura. Klebu sampean. Iki mesti sing pertama ngantil iki, Tru. Sik to sabar to. Aku kok terus kowe ngarep, Tru? Iya, iya, iya. Dadi nek kena kowe sikik. Ora. Mula aku tekan kene iki aku arep ngabari karo kowe mergo aku isih tresna karo kowe, Tru. Nggih, aku ngerti perkarane saka bapak. Tak pitung-pitung nek aku ngewangi karo Siwa Mandura aku ki dadi wong sing luput. Oh. Ah terus ngene wae. Kowe nek perang karo Kakang Kaca wani ra? Ambok modar nek wani. Hari kono niku otot kawat balung mesih e. Kula maju lagi sedhela candhak sira kula dikluthuk. Modar kula. Nek Bagong musuh karo Kaca wani ora? Mbiyen wani, mbiyen. Saiki wis tuwa ya wis ra wani e, Mas. Wani tenan kok. Wani ambyan karo Kaca iki kalah karo aku. Zaman kapan? Zaman isih 5 taun. Ha isih cilik kuwi. Ha iso saiki ya modar tenan. Kalah aku wis ora wani. Nek ora wani mongko iki kung do goleki kowe. Waduh cilaka. Ngene wae. Aku tak ngadeg nang kene, engko nek Kakang Kaca Kakang Antarjo tekan kene men bingung. Carane bingung, kowe tak dandani cara Gatut Kaca karo Antarjo. Engko tak anggap nek wong loro kae Gatut Kaca Antarjo palsu. Matuk,
matuk. Ning kula Antarjo lho, Antarjo. Aku wae suaraku ora iso gedhe lho, Tru. Aku Antarjo wae. Gah, rasa kowe mengarep tok gua ambles bumi nyolongi telo-telo to. Sing wingi urung entek kok saiki arep nyolong meneh. Aku gak ngerti. Wis yo. Iso napa, Den? Lho, ora iso sebab apa-apa. Nek ora iso trimo ora urip aku nek ming malik kowe kaya garuk kakang garuk kakang Antarjo. Oh, nggih. Do ngampet tambegan. Iki ngopo iki, Kang? Ngampet tambegan kok mburi metu. Wis dian pirang sasi truk ora bebuang kowe. Kok batang ambu. Wah, mak sentung ngono. Sak bis mambu kabeh. Iku namu nek iki. Kabeh mambu kabeh iki nggo namu. Ah, niat pancen tak ujae kan. Wis ngampet tambegan, nggih. Tan samar pamoring sukmo sinukmaya winayu ing asepi sumimpen telenging kalbu ung kocap kacarita nalika semanten eling-eling Sang Antasena titah ingkang katarima gesange bebasan wiji sejati wiji mulya sak ciptane dadi sak sediane ana sigra tingkem kang netra nenuwun bareng panguasaning dat kamurweg dat katarimah panuwuning Sang Antasena dening para Jawata. Ical wujuding Lurah Petruk lan ki Lurah Bagong Wenteh nenggih Raden Antarjo Raden Gatotkaca. Wes. Woi. Gleleng. Gong, eh. Aku wis dadi kok. Wes. Wis nggoyo Ndara Gatotkaca. Kowe madhep rene? Nggih. Tumuk dhuwur, kowe iki kakangku kok. Oh, nggih. Ora usah basa aku. Yo. Ha, semono kuwi suarane pas. Iya, Dimas. Nah. Kakak Gatotkaca tenguk dhuwur. Kakak Gatotkaca. Ngopo kok dadak jeblug bane? Gatotkaca iki nek omong ora mak ngono sih ta, Tru? Kuwi rak ndoro werku ndoro ora sades to. Gah aku. Kakak Gatotkaca. Gadhangipun Kangkeng Dimas Sonosina ono ngopo, Kang? Kurang gedhe. Hah? Kurang gedhe. Waduh, aku rekoso tenan terus aku mau ki Antarjo wae kok. Wis ta wis dadi kok kurang gedhe. Dia Antarjo. Grimas Antarsena. Kurang gedhe sithik. Grimas Antarsena. Diantepke. Grimas Antarsena. Disuarane dicethake ora didokke sithik. Wah. Wah, Gatotkaca kok jenes. Minggir, nyun pamun dan kamas nyun kamun dan kamas dengkul mumlocot ora. Wis ngene wae, engko sing tak jak omong Kakang Antarjo. Kakang Gatotkaca ora usah melu omong. Iya, Mas. Ora usah omong, ora bakal omong di, Mas. Akhire demes, demes wae. Iki engko ana Antarjo karo Gatotkaca tekan kene, nek aku pokoke ngaku sampeyan sing asli, tak anggap dheweke sing palsu. Iki tak nggo jalaran nek aku wani karo kadang-kadang tuwa. Iya, Dimas, kula ora yoga Dimas. Ngono ya Kakang Gatotkaca. Iya, Dimas. Kok kaya rekoso banget to, Gong? Heeh. Aku tak biasa wae. Aku nangan, nek biasa konangan suaramu ki khas banget e. Yo. Untir bayarmu. Gulu. Aku seneng bayar. Mulane kok do rekoso uripe atau untar-untir wae.
lemu kok ming kowe tok liyane do kuru-kuru. Wis dinteni kene, engko nek do tekan kira do kaget kabeh. Iya, Dimas. Kurdos Roma bangga wakut katinyo mawukat katinyo mawukyat ngong iro wang wang ngong buku karpi di masono sino karena si Adi bilang aku tadi koyong ini kahanane Dimas iki bilang aku tadi koyong ini kahanane kau se aku itu mau kira tau bisa karo kakak ngontor cok kakak karo cok gue ditimbali karo bapak dikongkon karo siwo manduro aku ratau bisa aku tadi kia neng gadut kocok Dimas iki sobo lagu waning ngomim borupo lawan pun kakang iki sobo Dimas rasa Dimas untuk sini iki sobi kau ini modo rupo, modo roso kalau pun kakak si kakak meneng baik, kok tak dadi aku bingung kau nonton joluru, ada gaduh kocok luru ini karena pebi mau kenyataannya aku ratau pisah kalau kakak gaduh kocok aku kakak nonton jo kau ini nonton jo, gaduh kocok yang teko yang mampan gini cedok kulit telik mangindro jolo yang membok kadang kuluru yang ngono, opok laku tak joto si wong telu aduh pasti aku gampang toh ulah kok ming gampang banget Dimas kampus si wong loro kayak iki gampang kayak iki cah digdaya ning nuwun sewu kurang pergaulan iya Dimas Dimas jengkulmu melocot kuwi wis ora ana mungsuhe kok Dimas ayo Salin Salin Gong ha Salin mbok aku tak ngene iki wae arep nggo ngopo kowe ora Salin wah, lu nanggu gamelan barang ini ya kecekel ya, Truk tapi ada tadi Garut Kocok kok mau Salin kaya asik ya aku dari Garut Kocok tadi ganteng banget ya ayo, golek-golek cewek wah, ingat momen yang mengharap sampai naik jiwe udah wis. Ning iki urung rampung. Lah terus. Kaengko nek wong loro kaengko do kondo karo Pakdhe Baladewa karo bapak. Kula didandani Baladewa, niki men Werkudara, men modar, men modar. Aku dandani Werkudara, ndara Werkudara teko. Wah, ana sing padha rupa karo aku. Bres. Aku Baladewa ora, ora wangun. Aku Baladewa wangun aku parsaing jajaran setanin bawono ayo iki noto mantro Prabu Baladewa sopo sing wani karo noto mantro Prabu Baladewa maning pitu wasi jolotura nombok rosono weel adalah persis oh aku cocok Petruk sing dadi Baladewa waduh entuk dukungan ayo coba kowe coba lo ana sing maning jajaran sekitan bawono sing iblis nanat bojo iki Prabu Baladewa lah bablasan tau Baladewa hah? Baladewa kowe mau nimpi Baladewa wah ketrucut kuwi Baladewa wani pintu asi jauh surai so wai so aku sing dadi Baladewa kalau Baladewa ngerti yo Bagong bapak berarti aku nek dadi Werkudara nek nyeluk sampean konto sino oh
Jadi pokoknya dadi bapakku sementara. Siap. Ning yo ngenteni dhisik, engko nek kaene ora do lapor kowe tiwas tak dandani dak malah gleleng. Dinteni dhisik. Ngene ana swara wong sumbar-sumbar. Siwa Mandura nesu, lah kowe tak dandani. Lah terus mengki nek Siwa Mandura nesu, kula pripun? Lho, wani gelute padha-padha Baladewa kok. Waduh. Masalah iki. Nek riko nggawa Kiai Nenggala, truk kowe tak dandani cara Baladewa iki ora ming tak dandani tok. Iki nak te kekuatan lahir batin. Dadi kowe yo digdaya. Ah terus sing Ndara Werkudara nesu, amen dandangi sing dadi Werkudara. Kula dikai kekuatan yo. Kekuatane diwek Petruk kok wis entek. Aku kok ameng-ameng nyawa Tresna-tresna iki. Ayo nyatane ngono kok iso ora apa-apa. Hei, Petruk kandung bolong. Bagong kowe menyang endi? Wah, dalah kowe wani nunggu karo tindaye Prabu Ndara Wati aja lakon dosa. Ponangan Baladewa bontot ana krincong sihirmu. Lah nika wis bengok-bengok. Nika wis bengok-bengok. Yo, kowe gek dodak ngampet-ampekan, Petruk tadi ayo. Iki aku ora melu-melu lho, Tru. Ora melu-melu pripun? Aku lunga. Waduh. Lunga pripun? Lah kula dhewe mrene nek diwaneni jak glut-glut ora apa-apa, ora nek kowe kalah. Wah. Ketoke Werkudarane ra dadi iki ketoke. Ora dajari lah. Aku iki wis kaya dadi ayo ngene iki wis ngrekoso ae asem. Ya wis kurang gedhe kok. Wah. Sing jeneng kurang gedhe iki suarane kurang gedhe. Ayo coba ngampet ambegan swara weteng. Gedhe to? Gedhe ning mambu. Mau gedhe ora mambu ra. Ayo ge wis. Kurang gede nih, sidik ngas? Gede ke sidik, gede ke sidik cengeli roto di dinglo ke cengeli. Wos kurang sidik nih wangun, kurang sidik nih wangun. Bolo tiwo kakangku, bolo tiwo kakangku. Kok munggah kong? Aku ki meneng-meneng sok munggah dhewe. Nek kon munggah mah ora gelem munggah, nek dinengke mah munggah dhewe. Mbok aku ki wis ora normal paling ya, Tru. Wis kono tok rembugan. Awara mlebu bumi. Iki diloske lho saiki iki. Heeh, wah Antasena ora tanggung jawab iki. Ya ora apa-apa, diniati wae le. Oh iya. Kadhangipun Kakang Yayi Werkudara. Jadi kudu ngati-ati. Iki bakal ana mungsuh sing nekani. Iya. Aku wis amapta ing gati sawiku diri. Ora munggah medhun. Ajek. Angel. Diajeke iki angel. Ati saya nek nganggur sedih lho, kon ajek iki angel. Mesti medhun dhewe. Apa? Wis pokoke engko didepi wong loro ya, Gong. Heeh. Eling sadar, kowe sandang ampur Werkudara lho, ora ho. Eling nek kowe Werkudara. Pokoke aku tak nyawang kuku Pancanaka terus. Aku sadar nek aku Werkudara. Iya. Nek wonge tekan kene nek perlu ora usah omong. Weh, artine darani wayang mati. Ya omong ngono tenan. Artis model apa enggak bicara? Oh iya. Ya wis ngono. Hei, ana kawan. Kowe padha menyang endi kowe? Pecandala bontot ora krincong sing kabeh kene iki. Wah.
Werkudara sare. Wah, setan. Ono sing modho rupa karo aku. Jalo tak untapke nyawane. Iki sapa iki? Iki sapa? Lah kok sakabehane ae dhewe. Ayo lungo. Lungo. Iki dikon Baladewa sing kuwi kok ya manut to ya. Wah, kaya tok getak-getak atiku miris. Iki sapa iki? Aku kok ngadep kaca gedhah gedhe iki sapa iki? Weh, ya. Takon karo aku Nata Mandura Prabu Baladewa. Wah, setan alasku arepe dhewe. Aku Baladewa. Aja ngawu gawar ngawur aku Baladewa. Sing mburi kowe sapa? Satrio ing jodi mati. Raden Werkudara cangkemmu genti. Aku Werkudara, ya wis aku Bratasena. Padha wae, nek padha ya dijolke. Wis canda iki. Wis kecekel Werkudara. Iki sing ngarep iki iblis e Petro iki. Weh, waton bener nek mbedhek. Lah kok tadi iso dadi Baladewa karepe piye? Kok iso dadi Baladewa karepe piye? Soke sandangan sewan Baladewa. Ayo, iki nonton Mandura Prabu Baladewa. Wah, lah. Petro ora ganti wujud gredhen kula jeblok sewu. Ha, tandangi negara. Werkudara irunge nganti mencong. Sik, benake sik. Ayo ngomongna topeng. Wah. Sopo kowe ngaku nganggo sandangan Werkudara? Wah. Aku Werkudara. Wah. Werkudara apa sapa? Werkudara. Kasatriane ngendi? Kasatriane Jodiwati, bojone pira? Bojoku ana tur. Waduh. Wah, duwer. Negara Ngamarta lah kok dadi suwung ora ana wong. Nggih. Ning metu saka Ngamarta tampil wates negara, bledhug mangampak-ampak lebur kasaputing angin tak kira kerae banteng karo macan. Nggih. Ora pati nduga mono lah kok dadi kae Kakang Prabu Mandura kok perang karo Kakang Prabu Mandura. Werkudara perang karo Werkudara. Dimas, kowe misah sing ngendi? Kula tak misah Kakang Prabu Mandura. Aku tak misah Werkudara ndak ora rampung-rampung dadiane. Kokorabu ku
Prabu. Sepinten kalebetanipun ing Rayi Tadah Wadono. Kula aturi sareh kok ora Bu. Sareh-sareh piye? Ora trimo aku ngatasen Nata Mandra Prabu Lodir kembali karo menungso jajalanan. Setyaki, katengipun Kakang Dimas Setyaki. Kok ora Bu? Kula kok ngantos bingung menika ingkang pundi? Mas Madano Setyaki. Mas Madano. Pun Kakang kuwi duwe ciri gethek andeng-andeng ning dhuwur mripat. Iki Baladewa sing asli. Andeng-andeng dhuwur wae culeken mitane kuwi. Iki Baladewa sing tenan. Aja ngawur aku Baladewa. Aku wae mati. Sabar, sabar. Mboten sami sabar lu jotos iki kabeh. Sabar. Kok ora Bu? Piye? Kula ngantos bingung menika ingkang pundi? Aku Nalidra Mandura, pun Kakang ing sejati. Setyaki aja percaya. Aja percaya. Pun Kakang ing sejati pun Kakang kedurungan Kiai Nenggolo, Kiai Alugoro, aku sing duwe, aku sing duwe. Sampeyan kok ngaten mawon, sampeyan kok ngaten. Ingkang kagungan pusaka Nenggolo dipun dalaken. Dipun dalaken. Ora percaya karo pun Kakang. Iki. Iki Kiai Nenggolo. Mapane ning ebek-ebek. Kok ora bulat ning dalaken Kiai Nenggolo. Weh, salah ngece aku. Iki Kiai Nenggolo. Baladewa kok nggawa graji. Setyaki, tak kandhani. Iki golek-golek gawelane sing aliran jamak-jamak. Mula pun Kakang buka pemotongan kayu jati. Sik jane kowe ki sapa? Baladewa. Baladewa kok tak jotos. Baladewa kok tak jotos. Pun Kakang ki mandu Ratu Mandura. Pun sampeyan kok ngateni mawon. Kok Prabu Ndrawati lenggah wonten mriku. Sami nyuwun pambiyantenipun kok Prabu Ndrawati sepatu saged nengahi perkawis menika. Ya, lho, Yai Kresna malah nang kono. Inggih. Waduh, Yai, Yai Kadae pun Kakang. Wedan. Doro, uwe sayo. Dimas. Bojo mbok bisa. Wah, itek-iteke main mutar sisan. Ojo mbok bisa, Kresna. Ben aku ben mutar. Wong kalahe kok ngleleng. Wah, jeliteng. Jeliteng dengkul matos. Kowe kok galak karo aku, Kresna. Aku adimu Jodipati. Iya, iya, aku ngerti nek kowe iki adiku lanang, aku ngerti. Larak ngono. Kudoro kok larak ngono iki to ngendi to? Doro? Nggih. Sabar ya, Yayi. Wah. Gaisin karo kere. Wah, diece dino karo bujuting Batul ketibal. Ora salin cuwek kok Pancanaka mudhar sisan kowe. Wah. Kresna, piye? Tolong lindungi aku. Werkudara kok njaluk perlindungan ki cara ngendi? Wah, kono nganggo kuku Pancanaka. Aku ora duwe kuku. Lah kuwi mleno semono gedene kuwi. Mleno kuwi basa ngendi? Lah sing tok jepit ki apa? Gedang mentah. Gedang mentah kok dicepit sak enake dhewe ora? Iki piye lah kok dadi kahanane kaya ngene iki piye Werkudara? Aku kok ora ngerti. Kresna, Kresna aku njaluk pengadilan, Yai. Thank you.
Tresna sinayeng manggelung mintonaken mintonaken tiwi kramaniro kang kumitraning asta kang mitraning asta aneng asta oh Koko Prabu ya Werkudara iya aku wis ngerti ora usah dadak mbok dunung-dunungke lakon iki Gusti Kresna iki aku Kresna inggih Koko Prabu Baladewa kula ngertos panjenengan iki kula kagem Koko Prabu kula Koko Prabu kula anggap tiyang sepuh kula Kresna joto banjing di banjilatan kono to ang banjilatan aku en kono kok banjindi aku kok banjilatan aku wega yen kowe ora adil Kresna iya Werkudara mengko aku adil Dimas iya Kresna piye-piye apa meneh aku titip salam dinggo Arimbi wah wis to kowe iki marahi nesu kok ya aku kangen karo Arimbi. Wis asat tok lakon asat tok ladeni. Sopo ae? Kae iki Bagong. Wah, su. Nandel ora, Werkudara nesu tenan lho nek iki nek semuni ngono kuwi wersu tenan aja tok bebeda. Ya wis. Ora. Aja semana. Nek ora entuk Arimbi yo ora ngayem. Nek krungu dadi geger lho, Gong. Aku meng sembrono. Apa ora kowe ketrujut to ayo ganti. Ayo ganti ora? Ora ganti tak senjata cakra mati kabeh. Nggih. Ngareng gleleng sedelo iki kok ora entuk. Ait. Ganti yo, ganti Gong. Ayo. Oh, iki asline. Wis ngerti aku kae sing mburi kae ganti ora. Ganti apa buan demi watu. Meso ngatungi kepel. Kepel rumadeng diadongke. Loh, pitek kuwi wah, cangkleru le salene. Petro iki randakan klumbrak-klumbruk. Bareng tanggo kok dadi bola dewa. Lah, rak ngono ki ra mah oh setan to lak tenan. Dadi Petro karo Bagong mirame-ake rata Mandura. Inggih, Kakang Prabu sampun. Sampun. Petro menika ngaten menika temtu wonten ing kengkongkonan. Coba saiki tak takon karo kowe sing kongkonan sapa? Bloko ora, Gong. Bloko ndak wong enak-enak iki wong udut-udutan iki mesti. Karo cengenges-cengenges kae mergo kesengsarane awake dhewe. Ayo bloko ya. Heeh. Sapa Bagong? Anu, putrane Ndara Werkudara. Sapa putrane Ndara Werkudara iki sapa? Sing ragil jenenge sapa? Ana sing bandem ya, Tru. Ampuh ayo. Putrane Ndara Werkudara sapa kalah? Mau ki sapa, Tru? Aku iki ku le goblok ki eling-eling ki lho. Ora jenenge ora. Sapa putrane Ndara Werkudara? Kok isih keneng wae ya? Saman madhep mriki? Iya. Sapa? Putrane Ndara Werkudara, Werkudara nggih menika. Lha la watune saya gedhe kok ya iki. Kok saya antep putrane Ndara Werkudara? Iya sapa Bagong sapa? Mengkurep kula ndak diketaki ora. Ndara Antasena. Mula cah edan kan kok ya iso isane nglakoni. Gusti, aja ngurus perkara Antasena siki. Inggih, lajeng paringipun. Si Adi kok wis tumuli rawuh ning negara Ngamarta. Lho. Sebabipun menapa panjenengan Koko Prabu paring gawe mekaten-mekaten? Lah iki mau Yai Kresna lagi wae budhal saka negara Ngamarta. Jare ngandhakake yen to Ndorowati ke Taman Pegebluk bisa nih waluyo nih remlo temah jati jadi temah mulyo
yen to kudu ditumbali pustaka Jamus Miang Jimat Limasada. Nganti Werkudara ngendhangake Sedewa ditundung lunga mergo mbelani karo Yai Kresna. Sedewa ditundung lunga pustaka Jamus Limasada mbok asta tumulis Siadi kondur marang negara Ndarawati. Kok iki kok tekan negara Ndara ngamarta meniki karepe piye? Lho. Mun sewu kok Prabu. Kula nembe sepisan menika dumugi mriki kok Prabu estu, estu. Siadi aja gawe-gawe. Siadi aja gawe-gawe. Siadi tekan kene mau karo pun Kakang. Estu kula mboten badhe atur dura. Menawi mboten mitados Setyaki, mboten dawuh. Menene Setyaki. Lho niki ngestaken dawuh. Moro matur marang Koko Prabu Baladewa yen pun Kakang lagi wae suwaning Praja Ngawarta. Oh Prabu. Piye? Apan kepara saestu Koko Prabu Ndarawati nembe kemawon rawuh wonten negari Ngawarta. Weh lah dalan ku arepe dhewe. Wah, lah yen ngono pancen ana telik Mangendra Jala. Ana durak mongke yen nyidra pustaka Jamus Nyambiran Kresada ing mimba Yai Prabu Ndarawati. Lho. Menang ngeten pustaka Jamus Kresada sampun loncat Koko Prabu. Wis, wis diasta dening Yai Prabu Ndarawati. Entar saka negara Ngamarta Yai. Wel adal. Gugu karepe dhewe lah kok dadi kaya ngono kan negara Ngamarta Werkudara. Iye. Kok Siadi ora tanggap? Wah, aja takon aku. Malah guru mongso kleru gedhe dene aku ngluputke karo Sedewa. Nganti Sedewa tak tundung minggat saka negara Ngamarta. Lho. Sedewa mbok tundung lunga. Ya. Eh lah. Mongko saiki Sedewa menyang ngendi? Mbok ora weruh mapan menyang ngendi aku ora ngerti. Apa ora weh. Kandhani ngeyel ya go ngeeh. Wong ya aja sok grusa-grusu pian to men ngamun ngantos terus gunake netra waloka ning gunake netra batin permono jati. Supaya ora kapusan. Mergo sak niki nek nganti ora nganggunake permono jati niku wah apus-apus niku mapan teng pundi papan. Wis nek ngene iki piye? Pandhawa kelangan pustaka Jamus Limasada Semar mati. Hus sangkeme. Semar mati Semar mati dongake aja. Wis lara e kok malah entek-entekke biaya. Wis piye? Wela dalah. Petro, Nun. Bapakmu lara to? Nggih. Isane wayu neng dilawuhi Ndara Pandhawa 5 cacahe. Kali mundi pustaka Jamus Limasada. Nyatane pustaka ilang, Ndara Sedewa lunga, Pandhawa ora komplit, pustaka ora bakal rawuh teng Karaka Dempel. Wela ta. Piye Antasena? Ngene wae lek anu Pak Di. Sampeyan rawuh neng Karaka Dempel. Terus bloko apa anane karo Kakek Semar? Nek pustaka Jamus Limasada ilang. Aku karo sapa? Karo sapa? Ya karo Pandhawa. Pandhawa mung papat. Sawetara iki ora sah kabeh. Karo ngenteni Mak Cilik Sedewa le kundur ning Ngamarta. Karo sapa? Kae karo si Werkudarane kae. Kurang ajar. Ora perkara kurang ajar, iki percaya ora, Pak? Oh, omong aku numusi to. Sampeyan ngeyel dikandhani ora maido nek dikandhani karo Antasena. Wah, cah kucruk. Cah edan. Ora nganggo utek. Nah, saiki karepmu. Lah terus kok nang Kakang Semar dawuh karo aku piye Antasena? Wis sampeyan omong apa anane? Majelis Dewa ditundung Ndara Werkudara utawa bapak.
terus sampean ngendika napa anane nek ndara apa ku jenenge ndara Sediwa utawa Pak Mak Sediwa ditundung karo bapak iya pustaka jamu lima soda ilang digawa nata Ndarawati lha engko nek bapakmu utawa bapakne Petruk semar iki mengko ndukani karo aku ora ora ya truk mboten bapak niku wong awas kok pun wonten mawon dadi duka men duka karo Ndara Werkudara apa Janaka ya tak kanthi lah niku malah sae Ndara Janaka dikanthi mawon malah sae dadi telu mengke mengkari ngentosi rawuhipun Siwon Darma Kusuma kalian Ndara Nekula Ndara Sediwa nek pun komplit mugi-mugi bapak entuk tamba sarana saged nyawang Pandhawa 5 mundi pustaka jaman Sima Sada Werkudara nggih melu aku wah ora sah alasan iya Arjuna kantinen ngestuake dawuh Yai Ajian perlu babarno pisan mbok kanthi sing rawuh ning Karang Kadempel. Yo. Mengko aku tak sik matur karo Kakang Semar. Mergo nek ora aku ora ana sing bakal iso ngrangkani marang penggaling Kakang Nayantaka. Yo, gestoke dawuh. Lah aku piye, Kresna? Kok Prabu lenggah wonten negari Ngamarta. Lah bariku sok kapan? Menawi Kresna ingkang mbeta pustaka jaman Sima Sada menika sampun kecepeng, kok Prabu nembe pikantuk kundur. Kunjara wae. Kok tak bualang sirahmu. Oh iya, apa itu gong melu-melu senangannya orang ayo gawe, cekat-cekat yuk, bali yatra yuk iya, karun doro kresno mangga sinuun iya Arjuna Yayi Punta kandinen yuk berkudoro iya koko Prabu lenggah teng negari Ngamarta Setyaki koko Prabu kancanono misal akan jauh untuk sinuk kowe melu wangar aku iya, Pak Di ayo tak derek aki Pak Di iya, ayo berkudoro iya, kresno Sorem sorote tan badang om om Kakang Semar Kakang Nayantaka aku ning sowan ning Karang Kadempel Kakang nganti kelawan bendara menjadi pati apa dene kadangku Yayi Pamadya Kakang, upamata Kakang Semar kuwi darbe panjangka, upamata Kakang Semar kuwi dadi panyuwun kelawan para Pandhawa ora kudu kaya mengkono ingkang katindakake dening Kakang Nayantaka. Marata Kakang, Nata Ndarawati ora percaya yen to Kakang Semar kuwi nandhang raga, yen tak sawang katung sumunar cahyaning Kyai Nayantaka, monggo ragane ya katon becik sarta sampurna kaya ngono lah kok dadi nandhang raga kuwi sing dipenggalih apa? Dipol. Moro kagetangiya. Aja gawe susah atiku. Wah, yen nganti kowe nandhang raga. Kowe mentala karo Pandhawa. Pandhawa iso tumangkar kaya mengkene merga saka pangudanging Semar Badranaya. Merga saka nggonmu ngomong marang para Pandhawa. Wah, Dipol. Ayo tangi. Apa yang mbok karepake Pandhawa bakal nyengkuyung karo karepe Semar Badranaya? Kakang Nayantaka. Ora ngira babar pisan. Yen to kaya mengko lelakon ning Kakang Semar. Kakang Semar Janaka ora bakal bisa urip ning alam padhang. Janaka ora bakal bisa netepi dharmaning kasatriyan. Lamun ora dimong dening Kakang Nayantaka, mulo tak suwun Kakang Semar, ayo
Ungu kakang Nayantaka. Ungu minangka dadi pamonging Pandhawa kaya wingi uni kakang Budranaya. Semareka den prayetna samurires eka bali titiyani gandayani Trisanya Purnama sasi gilar-gilaran ing tengah latar milang lintang Bima Sakti ing dupi midanget sabdani Panata Ndrawati satring Jodipati tuwin pamadya Pandhawa dadya gumregah penggaling kelurahan Nayantaka gregal-gregel wungu saka nendra kagyat Nata Ndrawati wae janing yaning talaga ngadilanget Suamnya ngambrangang angkati karunaning kasose yen aneng marga malalat tumring sangkondo pastrat mojo leng-leng lalu mangulati sinuwun Ndrawati Ndrawarkudara Ndara Janaka iya Kakang Semar iya Dipa iya Kakang Nayantaka pancen sampean iku Nalendra tuwin satriya-satriya sing lantip panggraitane. Anak kula wae iso tak apusi ning nek Nata Ndrawati pancen kang paningal sewu. Wekasan iso nyurasa legetaning manahipun ing atipun Semar. Den kula nandang lara niku mboten kok gagas-gagas awak kula piyambak. Kula nandang kaya ngeten iku mboten kok mikir diri pribadi kula dhewe nanging Semar ingkang sampun pinasaran momong sang yaning para Pandhawa. Semar ingkang sampun pinasaran momong negari Ngamarta, kahanan praja Ngamarta kok damel rusak raga kula. Ngamarta sing biyen kondang negara ingkang panjang punjung pasir pawukir Lojinawi Gemah Ripah Karta Tata Turaharja. Kawulane padha urip tentrem rukun maksinamatan daya dinayan. Ning sakniki kok ngendi-ngendi padha cecungrahan, pundi papan padha regejegan. Ilang tabeting rasa kamanungsan mentala dateng sederek mentara karo sedulur, waton kasembadan kang ginayuh. Papan-papan pawiyatan boten dipun puruki, papan panembah boten dipun puruki ingkang dipun parani papan-papan maksiat. Ngamarta nek kula neng kemawon niki bebasan namung kantun sak umuring jagung sak uruping damar. Mesti remuk bubuk dadi rempon. Mula nek kula ora klakon bangun kayangan teng praja Ngamarta tegese bangun uripe moraling para kawula. Mesti mboten badhe kelampahan Ngamarta menika lana wonten ing jagat raya Ndara. Kunjang kancing langit kelap-lapaton lir kencang ing risang mawe gandrung mula kula kepengin Pandhawa rawuh teng Karang Kadempel mergi kula menika minangka wakiling para kawula Pandhawa menika dados pengarep panjenengan menika minangka dadi panuntun
telu-telune kudu manunggal dadi siji supaya iso mujudake negara ingkang becik, negara ingkang apik. Kakang Semar, nanging dadi wuruhanira. Namun pustaka Jamus Kliwon Sada oncat saka negara ing Amarta. Malah Werkudara Mentala nundung kelawan Ragil Pandhaya kuwi bendaramu Sedewa. Lah sebabe napa? Mergo Sedewa dinakwa bakal gawe kuceming asmaning para Pandhawa. Sartaning pustaka Jamus Kliwon Sada ilang ing ngastana Tandrawati. Sampeyan teng mriki kok Kakang Semar. Kakang Semar mesti ora bakal kekilapan. Gunakno permono jati Kakang Ismaya. Wah, dadah. Nggih. Saniki ngenten mawon. Semar niku napa sing kula sumurupi nggih niku sing kasunyatan kula ngerteni. Gandeng kula wis weruh sing nggawa pustaka Jamus Kliwon Sada, mula baline pusaka ya saka sampeyan. Sampeyan ora iso mbalekke pusaka Kliwon Sada. Teges sampeyan ora netepi dados jiwaning Nata Ndarawati. Ora netepi dados pujangganing Praja Ngamarta, pujangganing para Pandhawa. Ndarawerkudara manggolek Indra Sedewa, ampun mriki nek sampeyan mboten ketemu karo adhimu lanang. Iya, Semar. Kresna sinayang manggelong minta nang